tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya tak amini ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalnya ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji ku iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadunyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe duit terus munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Ngono kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih tak akoni aku isih reget aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo tal. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Oh, ndak seneni yo, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya.